nek toprak sejarah dongeng kok rasa kong rasa upong dene rasa lakon lakone lakon ngene aku ndalange salah kelirane seneni kobok nek dalang ngantuk anu no kok genteni atung miklik kadung wayange tak tokne goblok dudu kuwi ora kuwi yo kudu jose kuwi Jawa kok boyong lho. Nenggal lakon tarake nenggal lakon ora kon dhuwur-dhuwur ae. Ya anu mbak kena pakem kok. Mbak tekan dikoe pakem kono duwe pakeme. Lah sejarah iki aja ngono tak ngerti sejarah Gunung Gogor. Mulane ya bener wong ngombe arak tak ngitan ngombe arak. Saka sejarah iki. Bu paling saiki bukune ya silang ya. Oh ya ngomong iki. Wong ngrasake juru mentan sing dikubur nang kono. kuburan desa Kuwi aku ngerti ku kan Pak Diman. aduan gitu. Pak Diman ki gaene nyekar ning kono. Kuburane juru mentani, Mbah. Tapi mboten nanten sing ziarah mriku, Mbah. Heh. Kok mboten nanten sing ziarah mriku? Kok Lah teng tikungan. Tapi mestine ngoten niku ora di Gak ngerti. enggak yo ora di uri-uri. Sing ngerti anmu iki lho, sapa? Sing karena kadang-kadang makam-makamnya kathah, Mbah. Nggih. sing anu ki lho Mas, sing Pak Jarot. Oh, Pak Jarot. Kayak Pak Jarot lho kok jenengan ngerti sejarah niku. Mbah lho. Ngertos hari teng kelas niku nggene. Mulane gamane ning Setren. Pangeran Ronggo gamane kan Kiai Ronggo ning Setren kono gamane. Lho, tapi nek Kiai Ronggo niku makame teng Medion ndika, Mbah? Nggih makame. Ning biyen nek anu ning kekuasaan mriki. Tak teras. Nek somo Soalnya kalau teng Medion niku kula tinggalin makam Raden Ronggo. Bupati Pangeran Ronggo. Pangeran nggih, Bupati Medion sing sepindah. Ronggo Jumeno. Dirasani ngono kuwi kadang ya ning kene ning kono padane kaya rondo kuning ngono kuwi ndi-ndi ya enek. Ning ahli cara makame iki Kene Kambi. Gumati. sing bener sing ndi ngono kuwi. dimarani ning laut senang laut makame ndi ya kan. Mulane Mbah Samani Mbah Samani Mbah Samidi napa niku nang gene niki lho Karangturi niku lho. Niku tempat apa? Anu niku apa kan sing dadi kethek kae no. Anu suku maneh. Enggak maksudnya Pak iki lho. Oh, Resi Kutomo. Kutomo. Seneng anu kae gunungan. Lah iya kan yang Karangturi kono kuwi kan supune kok. Hubungan kuwi. Nek randu alas ning gunungan ya, Mas. Yo kae. Iki dileh teng Ajar Kutomo. Sundang Kidul niku lho. Oh, dileh. Nggih. Dan jam Iku riyen jalan dileh iki somprom dua lho. Kula nggon kethek tok Mas ngoten niku lho. Lah Kenaan iki mriku anu hubungan iki kan. Kowe ki nek ngono rabi kethek aku ya ngono. Riyen iki dileh. Sundang Kidul. Iya. Kan yo ya cupu maneh Astogino. Nggih. Berarti balik. Ini hubungan kuwi. Lalu gede lho. Terus di gua neng telaga tuwung tas kuwi
Jare. Kan ning kono ditututi iso dadi ketak wis ning getas kuwi. Tak libat luruk kuwi ya. Nututi kuwi. Rogone kan rogo tulung. Kan mulai ku nek bisa ning gua. Ya ta? Diguak karo pahe Kuwi kuwi kok diguak. oyoan. Cadangan kan karepe dicegat ya. Cadangan kuwi ya. Sejarah iki. Lah terus dulure wedok. Terus nek dulure lanang dadi ketek. Terus kon ironan dulure wedok dirau kuwi pisan. Dadi ketek. Diketek terus anu Dewi Anjani kuwi. Terus iso mari ning kudu kon slulup, kon kungkum ning Jamno kon ndi. Terus ora oleh mangan terus entuk godhong sinom dipangan dadi meteng dadi anoman kuwi. Iku mangan sinong. Ya elah diwone pengen wong topo ayu kuwi. Bibite ceblok ning godhong asem dipangan karo Dewi Anjani kuwi. Ingke ya aku desone ngenteni Mas Andi nek engke ya anu wong pujan ki enek bae. Enak. Ning andi anak kuwi ora anak pujan, anak teli, anake. Ngono nek wong maune iki dadine wong iki dipuja. Dadi arwah iki diuripno nek ngono. Enak. Iso iki. Kuwi pamati didongane ya. Ngono diben piye ya ngono kuwi. Ngeleh wong meteng kuwi dileh ya. Kandungan ngono kuwi ilang. Ilang dileh Ilang. ning sapa? Bari iki aku tau kuwi anu, aku tau dijaluk tulung wong ning kuwi kandungo dhewe. Tak kandungo dhewe ya aku mau lho ki gak anu resikune ilang ya. Ilang. Enak dengan Ilang iki. karena khawatiran ngono Ning dungo dhewe lho aku gak ngerti Jawane iki tak dodo. aku ngerti jalan pamati Bari. tak ganggu ae. Kuwi ora apik lah ngono ya. Ning kan dungo piyambak lho Mbah kula jenengan pun sah cawe-cawe niki mboten. Wong anu delokane ngoten niku niki kan dungo dhewe. Dungo dhewe tak tekoki ya sing dungo iki tak tekoki. Mboten niku mboten nenten niku mboten. Ya resikune kuwi lho kuwi Mbok wayune lilahi jere. Kuwi tetep enek. Gak kena jak bukan Pak Mati kan tak pasar ae. Ora apik ya bener. Nah, karena biyen ya anak ya mau dorok ya. Kenal lah. Karena sejarah ya enak tetap ngelmune tetep enak sing. Nah, Ya tangkriman. Nah, tapi nek ngoten niku anu Mbah, misalkan saged kelaksanan niku berarti kan nggih pun istilahnya nggih pun garis ya Mbah. Nggih. Lah nek wong taras sing kuwasa ki kula sampani piye-piye oleh lho. Ning ya engko risiko rem. bayarane ya Enten bayar dibayari dewi-dewi. nanggung. Nyarai fakta. Kontraknya disalah ya. Nek yo oleh padane. Oleh. Padane wong aku mbek kowe lho, Mas. arep ngampak mbegal ngecu ya diwehi kemanden ya oleh. Yo. Ya Rahman ya Rahim ya Rahman. Yo mari enak. Nggih. Ora genah. Nggih. Nek gelem ngenyangi piye-piye oleh. Dawi meng wis sarang donya ki diserahne kula sampean kuwi lho. Ya Ene. kuwasa. Nganggo titik nek iso. Bisa ya dinyangi tenan Kowe ya. begal lah ben gak ro wong ya iso wonge. Wonge arah ya nek iso kok. Kelake ini kekuasaane tanpa winates ki ya manusa kuwi nek gelem menyang. Ngono Betul ya kuwi nggak kaya apa kudu temen. Kok elek apa ya kudu temen kok ya teko. dilakoni tenan ya. Lakoni temen ya teko.
Oh tujuan. Apa om nek temen ya teko padha. Contohnya aku mah temen aku kan Pak Laren akan budal kok melok budal ya orang temennya Tiba Suara entar ya itu ya kuwi mergo anu Sarai muni nilai muni sik gitu. nyalai Iya. fakta. Jadi janji sih. Padahal kaya aku mbiyen. Lah kowe kan Tegal apa agak leren aku sedina Ingko arep ngemah ae. Lho ya kebuah cok. Oh, Dewane kene yo iki kan wis muni leren Mas. Yo kadang budal wong yo karo sakmono ae kan yo sing Guru buta. Gina jane yo cara timbarno ae buta ya wis enek. ora wis enek wong 3 dina engko paling ya wis ngono. Lah ngono pineh oh. Anggete ngertani kancane lho. Tegawa Setia kawan. Ora kurang kuwi lah. Apa ya kudu ngono. Ora bedane anu kowe iki. Lagi cara bahasa saniki kan anu Kang Jeno. Bahasane saniki nek bahasane Musoni tani Polri kan jiwa perusahaan iki. Dadi nek lara ya lara kabeh bareng. Nek penak ya penak kabeh bareng. Jiwa perusahaan iki rasa Wong kuwi semangat didukung. kok. Sebenarnya kak di sore tuku kentang-kentang ya wis gak metu wis di stop to karo kahanan jane. Bali nih ki mentuku ya sida ilang. Kadang tanggap kanan ya. Betulnya berapa? Itu yang tanggap kanan. berapa? 5 Tukune 4 songo, metune 5 songo. Kita sing glesek montor awet anu montore. Kodalam. Ya nek wis budal wis dicekat mulai makas. Ngajari awake dhewe iki lho. Aku sing marai iso nek nganggo apa ya iso dianteng ya iso. Sehat iso. Saya tanggung jawab priye mrai. Lah nek iki jenengan prai karo bojone. Besok prai, Pak. Lah aku nek prai wong-wong terus piye? Karena kan kawan prai HP terus gak prai masuk budal kan enggak. Itu kan prai cuma anu. Biasanya cuma ya prai. Kalau ya jenenge omongan awake dhewe terus Ora donga. dinilai dhewe jenenge donga. Ajane ilmu ki sederhana Ya kaya disedhiraken. Oh ya ala anakku sing lara mbok ya Awake dhewe iso. Ya kowe kae. Mbok sedul dhewe ya. Enggak metu Mas Woro metu ki lagi ngomong karo anu ki aku ngelani anakku kan anakku sekolah sing carana kae. Batinku ki ngono. Batin aja lara kok. Ya batin tok mbok batin ku nomere ngene lho. Ben metune pas ngono. Ndak gak tahu ngono iki. Ya dilala yo gak tuku. Tahu. Nek baten tok nek dilala yo gak tuku. Tapi gak kelima. Jan aku kuwi lho nyukuri banyu geni angin bumi kuwi lali lho. Kuwi mongko sing dukung kuwi awake dhewe dadi urip ya rewoso ya sehat. Iki piye carane nyukuri kuwi ribet. Yang ke mbak wong disyukuri ya diarani musrek. Gangge. Ya padahal ini kayak baca ini sumur kan sewarni musrik kan. Nek wong sing anu. Lah ku mongko disyukuri sing lek gawe mbah. Disyukuri awake dhewe ra gawe wis melok ngemek. Syukur kan padha karo hormat. Ora pati pundi. Nah, kadang salah pengertian ini Mas. Lah ngene dipuja lah kuwi. Puja meneh. Mana iki Lah malah yo arah lho Mas ora Jawa. Jawa. jane disyukuri ki rek ya mung rasa matur nuwun ngono tok lho jane.
Ya tunggale jikale bakal desa ndi sing diucapno iku kan padha karo dihormati ngono lho. Wong anake desa ki mergo enek senggahe. Nek rasa matur nuwun ngono tok kasarane iki ngono ku. Guyonane iki. Lah nyatane lho. Wong udah dadi polisi kuwi anu donga bumi ya dinggo. Engko nek anu arek ya arek musik ya karepmu nyatane dadi ya ngono ki kaya anu percaya ana. Kaya anake sapa ki? Sampe enek sing Jawa ya polisi kuwi dar kuwi karo Nagasong. Kuwi montore arep ditahan di Kreneng Trunajaya kono. Enak Nagasong wong ya sangar kaya men kuwi. Jalan kaoleh dipesar digawani. Ya wis nek gawa-gawanen terus wonge disira ning ratan terus nggat anu pun wonten Mbah. Pun wonten pun boten situng pun ndang apa. Mati. Kono ngingeti tanda pengenal kuwi terus wonge terus sira ning ratan gedhe terus garit lemang. Pun wonten dibalikke mulih Mbah kula. Mewah ya wedi. Ah ditenteni ana dari kewakelan ae Kak. Nek kowe gak pater lho dar kowe bayek wis ora pater kudu kuwi sembodo karo wonge. Wedi ya biasa tuh. Iya wedi. Tapi nek wong luar Jawa gak wedi Mas sempone polisine. Ini Jawa kan Nggih. Iya, dia ngerti. Ini mangane segakep ngono terus gawe teman karo mau iki wonge. Pun wonten pun Balik. Balik. Motor iki balik. Pinten